5, 4, 3, 2, 1. Kulis. Wah, rada itu ya. Rada apa iki? Cepet sih. Hah? Cepet lagi. Cepet saiki udah cepet saiki. Wah, dan Wis canggih canggih ya. profesional saiki. Iya tahu. Modelnya sanses iki. Dan modelnya kaya kereta cepat iki lho wis watet-watet. Nah, ngono. Kayak program pemerintah. Wah, kayak itu apa? Pernah. Bro, Supir MBG wae. Cepet iku. MBG. program nomor itu kudu cepet nah. Lah iya kan cepet. Ora kate ngabis wis langsung dadi WP 3K bos. Susah itu. Susah ya. Brono orang yang bilang tahun ya orang dana tangkat. Kudu ngono jene. Kok kudune ngono lho. Ya ora ta. Saaken ta sing wis ngabdi dadi guru minterno Murid lah iya enggak diangkat dadi PNS namun sing kadane sopir ngeterno anu ngene ya apa tanggapanmu ini Ya, sini ya buat dadi guru kan suwe cara pengabdiane kan ya gak ilu. heeh ngono sing wis 20 tahun ya ora jangka tahun sampai ya mulai rambutnya gondol sampai mulai dari putih bayarannya pancet lho welek iki sampe kok rambut welek iki lho iya kok si ireng wis brondol iku lho kira ora kebul di jen swara yo pemerintah kono nang gawe apa jenenge pacaran nggih anu lho tapi kok iso ya supir tapi lho sing viral meneh iku supir nantang ngono lek melok ayo melok aku ngedukno 3.500 apa iku jenenge lek wis ta pokoknya ada omplong iku lah omplong apa ya kloneng apa jenenge iku ora bedane iku ora ro aku makane zaman makane warung ora TV ini karena TV lah orang gede nyelang kali lanang aku ya cepet pisan kalau kene akan delok kopi malah berem di zaman edan iki Zaman- edan gak ketuman iki ngarai pedotan bisa tidak ya kudune harus dikaji ulang lah lek ana wacana kayak ngono iku karena ya apa iku ya kayak guru iku ya jasane gede ya bener supir apa MBG ya jasane gede supir MBG ngisi wetenge murid lah lek guru honorer kan kayak ngisi utek ya enggak Iya. gak pinter-pinter oke gak pinter-pinter Iya, oke sing nguruke pinter pinter tak pakai kasih foto sing bodoh sapa iki foto ya tiga kali ya tiga kali bapak ngono ae kapan maju nih iya ono sing gak iso maju ono anjing ya ayo maju aja maju kira itu Waduh, wong nyandur ya ora iso maju. iso Apa? mundur terus Lah iya, harus maju. Yang wis jurangane ora dibayar kira-kira ngono lah deker-deker. Lah jeneng nandur deker-deker, lah deker-deker yo Kak. aku pengen tahu kira aku Apa? ica-ica orang tanduranku gacok dasmu yo Mari ngono. ya melayu aku Cilik baliot kalau udah pacot dasmu kae. Cilik tahun kapan cilik niku? ya puyen ko Hah? semua ya Wis suwe. tapi ya tua ya ora tau itu ada wong Terus apa kan saiki sik kita cilik ae.
Keliru. Anu pilihan anu nih tahu kebentuk gedek. makanya Kita tahu. Makanya. Iya. melakuku hati-hati masih bang lucu hati-hati sampai geleduk nggak ada goblok malah Ya aja sampai itu wong ini loh. Wong melaku, wong kate lapo-lapo ku ya sing waspada ta. Lapo gleduk-gleduk no gleduk ya ora penak kok. nggak ada pena nggak ada ibu yang Ora apa jenenge lapo kate digleduk-gleduk no gak masuk pisan. Saiki ku wong ku riko lek kate apa jenenge? Kate lapo-lapo kesusu-susu tak lapo ayo. ya selak liane Enggak sebenarnya nanti nang batu kesusu-susu. Selak kena motor hah? Wah, Karena motor. Motor wae. iya motor Terus Kak, pribadi susu carane ku budal wingi. Wingi. tapi ya Ya. Kami kate kesusu kate tujuannya menang batu. Batu ngalih ta kira-kira. kayak pancet Hah? pancet Lah iya pancet lah apa yang kesusu-susu. Iya. Hah? enak kesikut tuh Ya, ngomong kok Iya jadi numpak apa lek ra batu kan mikrolet. Nah iki pengawane kalau itu kan jekut-jekut. Hati. Tikanono ya. Jadi Mikrolet tuh kan. khususnya motor kuning karo batu ya. cepetan Anu Waspada. lek jabret orang jabret apa ya nyikut tok iku lah. cepetan Soale wong tuwek sikut aduh malati. dia malah disini Lek enom gak apa-apa, akeh ganjarane. Empuk aja. Sik renyah. aku tua rek sikuti Guys takno kopi mang gawe coba peti banyune mat. Kurang mateng umum lah yo. Mondo wis mateng nek rotok tang titik ngono lho dira muakan masih Ora rotok parek panas iki mang koyo dipeme lek iki. Mang ora kodhok. ora digodhog Iya, aja. dipeme iki. Apa panas bentar Iya. lho jalan nek ngarep ngene. Oh, padhe oh ya rada lumayan nih. Kok corno iki Bang ya. kena sinar Ya iya kok pim kok ya awak diarani pim ora oleh kena sinar lho. baik ngono wis Lho Eli. angel. Naropo iki. Yen lek ngomong apa ngombe ngenean rata-rata anu ngene aku eling ben lek zaman-zaman cilik itu lek kate ngombe apa-apa iki leren di dem dhisik ana ora kae di saiki ora parah di ombe ae apa ne kopi ini ya ora putih niki ora panas ngene kok anu niki wis kok demket mangi iki ya kayak tremo sing rotok opla Bocor. bocor main roto mulai golekno tambalan ta ngono se coba turun Cewek no tremo sih gitu. Dodol ambek kayak no susu anake iku cewek no dadi soalnya wong wedok blonjone kurang iku mesti roto tremos. susu lek karo tuh nang lantai ana bathuk iki sing marai Penting nang bathuk sing lanang biasae. apa biyen saurunge buka warung melok gandengan ngene kok ya tuh sana Hah? tuh kerja di kontengan lho kira gandengan apa keceh kontengan tapi ya itu kerja di kontengan Oh, berarti di kolam berarti pada kumpul Ini melo banteng apa kudanil iki. Iya. Oh, dek banyu iki. ya si gedang ngono lho Yo, bandeng keceh ndek bandengan ya apa sih keceh enggak ini lah maksudnya kumpul oh Cimpung. ngono iya kan bandengan lah. ini kan malah bandengan suwe suwe gak pegel lah banjur enggak Hah? apa kalau mau di luar
Lah jare suwe. Maksudnya main Suwe iku lah. dulu. Makanya suwen keceh iku mang Iku kok lah. bandenge nguyuh terus Pol ya. pol. Iko bandingan tekan tahun piro iki? Aku tampil tahun gak enak itu Jan. Yo kae. Aku umur piro umur Tahun gak enak iki ono anune meh. Tahun gak enak iki jamane sapa? Jaman Presiden. Soeharto. Presiden. Iya, Soeharto. presiden sapa? presiden iku lho. Iku yo sing lembung Soal Sampai Doyono. Oh, Apa ada iku? Oh pas wonge rada watuk bilek mungkinan Lah, kae. iku. Wong enak. Enak pacan. Awak Iya, iya. pas musim pancaroba iku. Pancasona. Yo. Aku pengen ngerti lek dadi ngono iki dadi temenan gak sih? Ya sing dadi misalnya dadi ku karo aku Lho, karo orang Nah. dadian iku ketara. Ya apa Dadi ciri-cirine ya apa? temenan minggat ketara. sing etok-etok ambek sing Ya. temenan nyoto dadi kuwi apa Ya apa kira-kira? prakteke apa raut wajahe Ketara, motone ilate ketara. Nek dadian iku wajah iku ora abang, motone ora abang. Patimane motone iku ireng kaya wong sadar. Lho, lha irenge Irenge biasa. ini tengah ngene. Coba conyokan lah mer. Aduh, panas kabeh ngono. Coba sing dadi temenan. Iki lho jenenge ya apa iku? Nyokot geni ora ngono. Hah? Nyokot geni ora. Iku sing temenan Lha sing dadi temenan kira-kira lek diconyok yo padha Iya, iki kira-kira Ya apa? Dembite ya apa? di ya Pare rokokan yo kuaan iku ngono. Coba cicake ginjal apa ora? Lambe ginjal iku berarti reto. Ngono lho. bahaya iki rek Cicak teman gak ginjal berarti temenanan ngono lho. Lho, yo, Iya. lah aku tahu kok nemoni arek dadi. Mau ngene-ngene. Tak takoni kaitane gak gelem jawab. Iya. Terus Mari ngono pas tak lus kenane ngene ya jawab. Sampeyan sapa? No, aku macan ngono. Wah, macan. Iya macan ngono. Aja ada aku. Kesurupan gara-gara mangan biskuit lho. Iya. Biskuit bisa jadi macan. Biskuit bisa jadi macan. Yo, lah kan goro-goro jadi men wo abang sih ya lek Iya. iku abang kok. apa Iya ta. Abang iku potongan ora motone apa? atau apa kene putih-putih abang ora Putih-putih ya. Oh, ini pasti gak ada kacamataan. masuk Posisi potongan irenge munggah iku yo apa Iya, iku iya. temenan ta yo apa mati sih anu Met apa, kuwi sing bro? paling keren dhewe Lek sing putih mental putih tok, ya kata putih tok iku demite kereng. bareng Lah sing mbak yo wah, lah lek sing Sing- kereng sing ya apa iku? Raja Sing jin. jarang ono di teman di wong ngono ku lho ibaratnya ingin Sita. ya lah jene wong endak Tok lah ya ya ayo ta wong. ya gimana ya wah ndelik perkara ngene apa salah iku kira-kira terakhir kalap itu tahun piro kira-kira terakhir tahun kurang piro 20 2020. Berarti wis ora melok ten berarti ora gak melok iki. ora berarti kan si anyar-anyar iki Ya ya tapi enggak wis enggak melok. kamera Ya, jan pengalaman iki ya Iya. dene pakai yo. Ini saja nek kok melok berarti penak saja no. Kencake kan enggak dawa-dawa dadi enggak nemen pegelir. itu lain berat itu khususnya arek nom-nom oke lek wong tua gak cocok ale ora kuat iki gedruk Iya gedruke, iya gedruk. soalnya kira gedruk iso gedruk bisa lek ngetro tapi iku lho Apa? Asam urat ngono lho ngomong. fisike Fisike. kurang kurang kuat
kakean gedruk lek bener. Iya. Melayu nih kurang Lek gak ngono paling Gitu. Iya. kolesterolnya wis mundak iku lho wale anu wandel ngedruk-gedruk nemen ora kuat jajakno. Asline iku kudu melok berat. Dadi lek ngedruk-gedruk ini kolesterol cek rutuh kabeh. sing digolek iku sing api-api. Karena nemen api ya. Apa? Solai kula api-api. Apa? Solai. Hah? Solai. Solai arek Anu lek kecak iku. salah. Nau iku api bos. Api. Ku api iku lek subuh. Salah doa ruminan naum iku api. Soleh apa sih? Solai awak ele joget ku lho. Iku jenenge soleh. Solai. Kudu asolatu iku kudu. Soleh kok nemu istilah kayak ngono lho nemu. Anu, jadi Jenenge solai. terus arai sing iki Tariane kembangane. kancaku tak jarene mong Rara. Sing Jenenge iki Rara. oh Aro Rara iki arek kancaku iki. kaya omplok etan aku tau ro tapi yo. Nah iya, yes cek ro tak jarene cek ro. Nah, Warung iki. cek tau sapa Jadi, Cek. ini ya. Iya. Wah, jadi cek Sapa ngerti ya dibangun Tadi baru. banteng. Sopo So, iya tadi banteng. tak tahu kepala ya Tadi wis. banteng wis suwe gitu. wong iki aja di anu jago Ini di ono lho di daerah dhuwur. dhuwur. Ya. Dhuwur di kono kok kono. Medaeng. Sisi iki lho jembatan Medaeng lho. Medaeng. Dari pintu keluar tol Yo, Medaeng. Karo aku wis. karo Karo wis Riko Ruindi sih. Ora tahu soalnya kan di kono Ora tahu. sekarang bandengan. Iya. Jadi gak paham. paham. Ya kono kan ya apa panas ya. Iya, panas. Jadi ora cocok kan iki. Iya, Gak cocok. sungune iso Iku Iso lele. sing paling apa jenenge wis tingkatan sing paling dhuwur iku dadi apa lek dibanding. Aku yo tadi apa ya? Guru iso ngarep iso tadi pageran iso. Barang iso. Apa maksud pager? Kecuali ketua nggak iso. Ketua nggak iso. Yo, selama ini kan wis puluhan tahun itu kira-kira wis pernah dadi mesti oleh jabatan apa nih? Iya. Bandengan niku apa ta? Ono jabatane wakil apa wakil buntut apa? Iya, apa anu Iya. coba ndek ketakmiran Iya. badal imam ngono. Ayo teman badal ngarep apa badal buri. Kan ketua ngarep bukan wakil di buntut apa? Iya, jadi posisine Oh, sampean iki lho dadi iya. pendekar apa wakil pendekar kan Iya. nah, misalnya pendekar pencret dulu kan iso kok gendeni. Nggak iso. Tadi saya anak buat aku. Jadi apa emang lek pager mang ya apa Ya pager? Pak Grego pager sing pemaine. Tadi aja sampai lek main iku aja sampai ngenai penonton. Ngono aku Oh, jenenge berarti pager. tak durunge acara masang Pager pager. pas pager tulek Oh, mana Kudu Riko sih mager ini. maine pas main ora Ada sampai acara sih noto pager itu tadi legi sapa pring Nah, noto Oh, Riko Pak. tukang noto pager. utawa Ya, itu cocok ngomong pager. Tukang nutup pager. mulai penontonnya lain ta. Buyar Penontonnya gak oleh. oleh kenaian. Oh, kenekan Enggak. Tak sumune. gak kira gak oleh. Oh, Oleh. Tapi lek jariku sih penghapusane apa jenenge? Gandengan itu lek kepingin ndang waras, tempuilinge punuke. Yes ngene lek ku waras iku. Ya lek waras, lek ngamuk. Hah? Lek ngamuk. Ya ya kan lek ngamuk awake dhewe kok gak ero, soalnya kan kubuti ngene, Bos. Lek punuk lek diantem jeduas ngene waras iku lek kate kalap-kalap. Bisa Ya, kroso. Lek punuke bandeng berarti apa nih? Punuke yo di tengah itu. Lah iya, apa ini? Dase. Ndak sing nandang iki diancam ngono lah. Lek waras, apa ngamuk yo ya iso deh. Lah iya masih lek Lek ngamuk. ngamuk. Iya. Mungkin pas iku lek pas bun-bunane gembuk. Berarti pas ngomong ini sih ya Iya. Kak, awalnya sing jateng itu
Kudu sing ngambok Apa? kancane sing ngono. Ya lek iku masuk akal. Kancane sing ngono. Masuk akal. Selama iki kira-kira pirang masih tahu melok pirang grup kan di India kan bisa kan pirang grup kira-kira tahu kan pindah-pindah mungkin. Iya. Yo. Ta iso telung grup iso, patang grup iso. Iku lek apa jenenge? Sama tau berarti nek grup petang grup. Yo. Iki lek misalnya tanggapan main bareng nih apa nih kok? Kan bareng ya kono gak iso gagalno. Gagalno. Tak ora sida sing nandang Kono malah ya apa kono sih, bareng-bareng. Aku main di kene ya wis aku tak main ambek wong telung grup iki lek kono gak iso main. Gak iso ngewang kene jadi kono ngewang kono kene wis fokus karo sing di undang mangko ngono. apa tah milih sing lek anu bayaran kira-kira ya apa Kauno lek bayaran. no bayaran Ono pokoknya bayaran. mangan bayaran mulai Mangan oleh berkat kira-kira Kak ya wis oleh ya wis mek rokok ambek puluhan masih syukur apa ya iku wis oleh berkat oleh berkat. jadi Ya alhamdulillah. oleh tapi kan kekas. Khusus Oh, kekas. Kas gak mampu sekone gak mampu ya. oh gak Kudu seko. oh ya apa Duwe tapi Duwe. nek Lah jangan berkat. Ya apa sih? Berkati gekas. berkatnya gak oleh. Hah? Gak oleh lek. kira Nah, ya, lek apa dengan ada di kota Lah iya kota. Nah, sarno Ya oleh itu kok. Udah sampai batas kayak barang kiri mati lho. Lek kok gekas Kasih kayak iku wonge sing sing duwe saren. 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 Oh ya to. Nek ke oke Iso lima. hitungane ke kemaslahatan banteng Iya, Nah. kemajuan bangsa. cari sing rusak mangko apa sing kayak entah kayak awake ku mangko kayak ketemu Awake sampean iso entek ta bae lek anu. Kate entek areng. ya kayak tupo apa mangkon Oh, Bondo. anu peralatan nih. Iya, kayak- jenenge iku apa? iku lho apa jenenge Apa waduh lah Si- iku lho, sandingan nah itu Sapa sanding? sandingan ini ono sandi wong liya iku ya iya sanding rondo lah Apa anjene akeh ya persyaratan niku ya anu. kayak Kayak ngerti aku gitu. Jadi kau ini pengalaman kau itu pandangan dan paham ya fase itu ya. aku mulai rokok lal sampai tua itu iki sampai iku wis saiki akeh prene iya Apa? ngaso sih Lala bo. ya wis ganti sibuk nom-nom sibuk iki lho warung sih baru kan sapa Jajanan kok semuanya terus iku tadi pendekar aja Iya. nih. Iya. Yoga iso dituwekno banteng Iya. Bisa dianggap sesepuh Iya, sana sesepuh. ini. ya Nek iku sing tahu sing paling apa ya pengalaman yang dadi. Iku paling suwe tahu sampai pirang jam. ya iso sak jam iso rong jam iso tergantung Yang paling suwe wis sing paling Sak jam, sing sak jarine jam. wong-wong tahu. jam rong setengah jam rong jam itu pas wong gak nang waras no Enggak sampai Iku sing rong paling jam. Riko iku lu maksud kudu. Lah, iya. Sing paling suwe iku lu pirang jam. Riko dhewe pengalaman. setengah iso tergantung Iso sih. Riko iku lho tahu dadi pirang lah jam. iya Lah kok lah iya maneh iku lho. Maksudnya Riko iki sing tahu kok alami sing jarine wong-wong. Suwe Riko mang kalape lho pirang jam. ya cari wong Jari wong-wong. tergantung Lho kok tergantung sih. tergantung sing warasno lek kandang warasno ya suwe Iya Pak, iku mang jago. Tergantung Aduh Pak, suwe musono iki aduh ya Allah. suwe kan Ya, Riko tau diceritani Riko tau kalau misalnya kalabus kan mang kalabus Agus Mutono ya sih. ya
Iko kalap. Mangko Sawen-uwen, rong jam ngono iku mang lho sing tau diceritakno iku lho. Iko sing paling suwe iku tau wong cerita iya kalap kesuwen lho. kota sepeduk Iya, apa tau kalap kok iso sampai Orang sampai ora sampai. Lah ya sing paling suwe pirang jam iku. jam setengah iso. Ini mana? Di mana? Saya tergantung sing waras nolek nang waras kok yo sampai jam. lah awake dhewe cara mau waras ngono ya Sak rogone lek Ngono ya apa ya regane ngono ya. rogone kira-kira koyo ndi wis Ya, apa ta kayak ndi, apa koyo ta? nang apa ta koyo ndek villa apa Iya. nah, iku sing rogone iku iso ndek kaya ndek alam kono iso. Lah, iya, Wah, iya. Riko rasane Rasane iki kok ndi yo yo. kan sing kalap Iya. iki mungkin niku koyo ndi apa ta koyo ndi Iya apa dak kaya ndek alas. di alas Yo, lungguh apa yo apa posisi ya lungko yo mlaku kaya kewan mlaku ngono ku lho. Kaya ibaratnya kaya sapi ngluyur. Nah, kaya ngono ku. Berarti Terus kerja kalau pengen yang ngomong kok ono sing dodol rujak. ibaratnya ibaratnya satu tapi nang dipong ngono lho. tapi duwe rasa mangan niku Dek. Duwe rasa luwe kok. Iya. Misale pas dadi duwe Ya rasa rasa luwe. luwe nek ono ne. Tapi Indi. nek kene ne Kak, sing diselang sing nyelang iku ya gak krasa memang tupo. Oh gak kroso. Gak krasa. Ya berarti kok pas tau dadi ngono sih yo ilang ya. Iku rasane sing tau kok alami ngono rasane ndi yo. Ono kaya ndek alas, kaya ndek daerah-daerah kaya sepi ngono wis. Kaya papane pasarane demit ngono lho. Oh, sepi. Ah, Kena kancane berarti ngono. ya kancane kaya lho kota ngono ku. ngono Barang apa ta ku. koncone ndek kono iki kanca sing padha kalape Ya, kaya padha. terus Berarti mari anu kalah Iya. akeh posisi reunian. sandingane apa ta ulurane wong iki gedang goreng kaya teh anu ngono ku ono Nah, nih ono. Di alas ngono ku. Ono. Lah ngono ku Ibaratnya kaya apa ya kaya pasaran demit ngono lho. iku iso dipangan ngono Riko. Iso, tapi ini ya sing dipangan ya mangko. Dupo, menyan, mangko, rengo, kembang, lek Kembangnya kembang pasti kembang sempat kaya dipangan lah. mangan apa kira-kira puluh. Nah, Lelek menyan. selada Lelek menyan. menyan ibaratnya kaya mangan permen bopo ngono ku lho. menyan kan Murup ya, lelek murup. murup Murup. lek anu Ora ngopo pambu ambo iku ngombe apa? ibaratnya apa ya jenenge kaya ngombe madu bopo ngono ku lho. Oh, Mario no apa meneh? Ece. Lek rokok ya rokokan ya. Ya rokok-rokokan asli rokok iku. Asli rokokan. Rokok tapi kono rokok kok gede-gede ngono ku. Lek kopi. Nek kopi ono dibate ya padha. Kopi ini kayak ya kayak kopi tapi legi kon ini pahit. Oh. Karena kulone. Jadi Oleh kono posisi- rasane kayak legi. posisi ndek kono rokok murah kira surya Iya. berapa surya Ada yang Ono, belajaran ya. ono. Ada yang belajaran. Paling ono Kok obor. rokok murah kan Iya kan murah. kalah Ya pae gula adik kono lho ya. kalah pae Sing ono obor nang kombako mah. Oh, alah. Ono ya surya kok ono. Dingin nih. kira rokok murah ngono ndek kono KTT Ya iya. Ya Ono iya cerita ning ceritane ngono. mah. Tapi sampai detik iki wis jarang kalap-kalap nih kok. Jarang melok aku. Tapi lek pikiran sumpah kono iso kalap enggak ya? Iso. Hah? Pikir sumpek peteng Ah. terus ibaratnya kayak Tangan mati. angen-angen sing dirasani mah kok teko wis. Apa yo angin Langsung. apa? Ya sembuh bentuk kewan apa Loh. langsung Oh. mlebu. Lah ini kok angen-angen semut kuda lah belain ta ya. Nah, itu iso mlebu. iso Itu jeneng barang nyembur kuda. Hah? Nyembur kuda. Semut kuda apa Ya. jadi kuda apa aja. tapi
Jemure Tapi kan sembarang kewan kan cara dibaten tapi ku sembarang iso yo. barang iso yo. Sembarang kewan iso yo. Tapi sing gelek iku ketek, kebo, macan, Jembane gelek iku. wong-wongan, Riko ya sing jano angon. anu iku lho, jano anu apa Lah jenenge? ketek kan ada atu. Heeh. Tapi macan iku sing nekam banteng mangko mangan banteng mangko iki geluk karo banteng ngono lho. Oh alah ngono ceritane. Jadi kok iku angen-angen iku aja angen-angen sing serem-serem. Angen-angen cecek ngono lak penak ta. Wis pojokan ambek melet Atur tembok anu kan. Atur lah iya aja angen-angen kan. Enggak merugikan. Wedok ngono. Iya Ah, wae. Gak iso yo. Gak iso. Gak iso. Iku malah ngeres malah pikiran. Oh kudu ngene malah. Kudu mrone ndi ngene. Iya. Oh, sih cara Itu oh, pojok. orang ceritanya tahun lagi wes. Tadi ceritanya ngono. Heeh. Selama melekan. Jadi awake dhewe ya paham deh. Yo. Makane Gak tau melok dadi ngene iki paham. bisa paham dulu. Istasi iso ngerti Iso oh melok bet-bet. Mbok Jadi gak kalau ate mlebu mang wis kene iki rasane koyo kandel, koyo abot kan. apa nih? Abot rasane. Wah, apa Kalau koyo kowe ini? sepuluh langsung mlebu bluk ngono langsung hilang wis. Enggak ini apa tuh anu paling ya kan ane kolesterol muncul ini apa? mari mangan jeroan. Iya. Aku langsung Kan di kono apa jenis saya apa tambure apa jenis perkataannya prasmanan nih lah enak-enak aja ya. Ya iku asline iku ya paling dadine perkara ranuan iku. Perkara Perkara asam urat iwan gak ono paling ono Pak Gere. ya mesti lah lah iwan Iya, kena bener. bos. Kena dah. Jawaan. Iwan kena saya iwan iku lho Dek. Ora tegas. Lah iya. Kok iwan Yo ngamuk ta mendekare lek dikek iwak-iwak. Gitu. Oh gede. Seru cerita di Mas. Tadi kan ya gue. Di konten sing anyar iki diupload pas dino Kamis. Ini ceritakno masalah horor-horor. Tapi jadi kayak lucu ngono lho. Oke. Ya tapi ceritanya nyoto, engko awake dhewe nekakno wong sing duwe cerita mistis kayak gini dia gawe pas dino Mis. wis Oke. ngono. Masuk. Jadi ya konten anyar lah. Tadi di warung ini ambek kayak cerita lek dino Kamis bahas sing serem-serem. Apa zaman makan rupane ya serem ya dah. Iya. Rupane Besok pokoknya aku. Intine bahas ham. bahas ham. Aku aja sampai ham-ham ya. Loh ya iki saya. Ham-ham. Ayo ya, tutup ya. Oke. Oke, terima kasih untuk semuanya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Tunggu di channel saya Surya setiap hari Kamis kita akan bahas masalah misteri. Oke ya. Oke. Jadi itu omong kopot tapi versi ini misteri. Like dino Kamis tok. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.